tenon ning pasewakan busana maneka warna Peteng Udyana miang panjang sarwara renggeng maneh nara wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo ora sembrana ta sumirat kenyaring tejo lelewaran lir kilat sisiring dadet wimpo kekondamre mingeng katiuping maruto mantu saparan mangambar kunas yatari sedeng kang sinewa Masri wes keteka-teka ya aku wong ilaheng Awigna Mastu Purnama Sidhem sing gedhe pangapuramu ya siswa-siswaku nganti aku telat nggone metu nang pecrabaan merga aku keturun Raden Janaka ya Raden Permadi padha kanthi harja sak praptanira ana ing ngarsaning wong sawetara
lenggah mari kelu kadya muka kenjeming Bantala. Padha kanthi harja sak praptane lho Raden. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk penemban. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat puja-pujiku tak empanono Raden Janaka. Kula pundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dikepenake nggone ngadhep nang ngarsane ingsun. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Wis suwe, sampun sawetawis. Sing jeneng wong arep gayung ilmu ki aja kok ngenteni sak jam, 2 jam, 3 jam sedina nek perlu. Kudu dinteni merga ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegese dur angkara. Inggih. Dadi kowe arep entuk ngelmu kudu nganggo laku ngenteni marang guru yang bakal menehi ngelmu. Inggih. Iki wis tak siapke ngelmu kanggo Raden Janaka. Menapa menemban? Ya kuwi koran iso malik dhuwit. Iku aja tok anggap sulapan. Nanging iki ngelmu sing ora saben wong duweni. Inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Diprayogake ya Raden. Sampun boten kirang prayogi. Anakku siswa Raden Werkudara padha kanthi harja sapraptamu. Slamet aku ora nuwun sewiji apa. Astra Jingga guruku aku ngaturake basaku katura. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Prayogake le jumeneng ya. Yo wis ora kurang kepenak. Mbok dijajal sekali-sekali lungguh. Ora iso. Ya wis nek ora iso aja dipeksa. Raden Sencaki padha kanthi harja sak praptamu tansah pinangganing kawidadan peremban. Wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhening atiku. Sawise kabeh padha setata ana ing jroning pertapan. Iki jroning pertapan iki kabeh para siswa-siswa saka pirang-pirang grup ing padha rawuh ana ing pertapan Pring Sewu. Ya kuwi saka PWKS kene dhewe. Sobat ngebyar. Sobat ngebrok. PWKS Jabodetabek lan kabeh wae sing padha rawuh, akeh sing padha siswa-siswaku sing padha saka luar kota. Inggih. Iki bebas wae omong-omongan iki. Ora kaya rasa kaya wayangan biasane. Bubar jam 12 ya apik, bubar jam 11 ya apik. Bubar jam 1 ya apik. Inggih, penemban. Ora bubar ya ora apa-apa. Dina iki acara ya kuwi mahargya University. Uni iki wedok. Versari iki lemu. Wedok lemu. Ingkang sepisan mula kabeh siswaku padha tak lumpukke padha bakal tak paringi sesorah wewarah. Apa ta sababe kok iso dadi kaya mengkene? Iki hasil jerih payahe para siswa-siswaku, para cantrik-cantrikku yang memang wajib diacungi jempol. Meh wae muni aku. Ngono. Sing sasuwene padha berusaha wiwit saka awal ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dulu, bersenang-senang kemudian. Inilah hasilnya. Karena hasil perjuangan para-para sing padha wis kebacut apa anu jenenge kuwi berjuang demi ya kuwi
Bosku. Sopo? Guruku, Maha Guru. Kowe dadi siswaku, aku gurumu ning aku sing ndek guru jenenge Maha Guru. Iya. Ya kowe pokoke ora tak sebut jenenge. Engko ndak kowe genti Suwitandana ora Suwita aku. Aku kentekan siswa. Iya. Iso dadi suwijining apa ya? Apa mergo rung madang iki kok ya? Rasane kaya piye ngono. Iso dadi mujudake cawet channel. Sing paling akeh sing padha sekap-sekrep. Iya. Mudar iki engko sing neruske lakon mbok pecah ndase iki kok. Nek aku arep nyoba karo wiyaga-wiyaga kuwi tak gawe lakone kira-kira engko iso do ngarang lakon apa ora. Dadi berusaha ngarang lakon ora melu. Lakon sing wis ana dicakke. Kabeh iso. Ngene iki engko tak nehi dayoan sapa terus apa jenenge engko critane piye sak teruse piye. Aku arep ngaso karo Kundara. Yo, ora apa-apa. Kesel tenan aku. Aku nek ora demi rombongan-rombongan baju barat iki gembang aku. Ha tak nggo ngaso. Padake. Iya. Larang suaraku iki. Ha iya. Ben awar areman aku kok. Arep gleleng aku areman. Nah saiki ngene. Iki do semangat iki ya to do entuk dhuwit ae. Entuk iki cocok do pajake do sambatan ora Pras. Lek ngudak wedang mengko Pras. Kowe iki nginden kok pajake nang angkringan. Apa to sababe kok iki tak lumbokke mergo iki mengenang anu kok mengenang. Memperingati hari ulang tahun. Nah. Apa to sababe kok diperingati bareng-bareng? Iki ngene Werkudara. Aku kuwi sering melihat utawa kerep ndelok sawijining brahmana sing maune kondang kawenang-wenang. Cantrike akeh. Terus bareng brahmana kuwi wis ora kondang utawa wis ora ana. Cantrik sing padha suwita kuwi do tengklelet ora karo-karuan. Mula iki gawe ya kuwi manut karo ombyaking jaman saiki. Streaming. Streaming ki apa? Streaming ki kathok sing kaya rendan ngene lho. Wah, kowe ora tau ora gitu. Durung. Sing kaya saringan tahu kae ning dienggo kathok. Kuwi streaming. Streaming ki apa jenenge? Iki iso dipancarke tekan luar negeri, tekan ngendi-endi terus akeh sing padha subscribe terus akhirnya awake dhewe entuk royalti saka Pak YouTube. Nah, duit royalti iki nek saya akeh suwe-suwe iki iso dienggo penguripaning para cantrik-cantrik kuwi nek wis do ora nabuh. Nek wis do tuwa, do perot. Ana sing lara barang. Ana sing ngomongi ra cetha. Kuwi sesuk bakal tetep entuk dhuwit. Sinden-sinden barang ki nek do ora payu, elek rupane. Saiki do gleleng ayu, mripate dinae biru-biru iso blalak-blalak. Idepe dikai apa jenenge idep pasangan iso jentit. Sing ra ndek bokong kai subal iso jentit. Sing kurang gedhe disubal iso gedhe. Kuwi kabeh sesuk nek wis tuwa ki ora bakale ora kaya ngono. Mula aja-aja gleleng. Selagi masih bagus utawa cantik ki aja-aja gleleng. Sesuk nek wis tuwa, wis ora ana wong ngejak nyinden, kluwap-klawop nang omah. Kemulan udung serbet kaya aku ngene iki. Wis ora ana wong gatekake. Lah kaya ngono iki perlu diperhatikan secara finansial.
Ora usah bingung lho, kowe dandan Werkudara dandan Janaka kok mau kaya ngene iki rasa tok gagas. Iki pancen niatku ora tenanan. Inggih. Mekaten. Nah. Ya kondur ngedaton yo. Dereng-dereng kok kondur ngedaton. Ha iki arep bahas apa wae coba jajali. Penemban. Apa Janaka? Kula badhe nyuwun priksa. Sangkan paranipun tiyang gesang menika saking pundi? Wah, pertanyaanmu iki wayang banget. Sangkan parane wong urip ki saka guwa garbane ibu. Wis ngono wae. Kenging menapa saged gesang diparingi karo sing kuwasa? Gusti. Inggih. Suwene sangang sasi 10 tahun. Sangang sasi 10 dina. Kuwi mapan ana ing kandutan. Bapa maringi patang werna, ibu maringi patang werna. Bapa maringi sarwa kasar, ibu maringi sarwa alus. Terus diparingi sukma mula terjah wujude menungsa. Lho, Bagong iki nek muni ngene iki kok apik banget. Mbok menawa. Nggih. Matur sembah nuwun. Werkudara arep takon apa? Tirta pawitra maning suci. Tirta pawitra maning suci seprene aku durung ngerti tegese apa. Tirta pawitra saka tembung tirta pawitra. Tir kuwi iso ireng nek direleke kijing. Mula wong urip ki aja nganti tumindak sing ireng tegese tumindak sing ora prayoga. Iya. Tatanan uripmu aja nganti grusak-grusu nggone nglakoni urip. Pasuryan kudu sing bagus, aja mung pasuryan tok, ning tekan ati kudu bagus. Kuwi saka tembung wiguna tumraping sakpadha-padha. Tra kuwi saka tembung trondol. Wong urip ki kulinakno resik-resik. Aja dingudawa. Tegese aja dawa pikire ning sing cendhak ning migunani. Iya. Tirta pawitra mamah ning maju terus nggone ngadepi urip. Maju ya karo madang barang. Aja nganti ana tembung ora, ning tembung heeh. Heeh ki tegese heeh. Heeh ki nek iya, heeh ki nek keplenet, heeh. Ya. Mah ning pikire. Kudu ning ing sabarang tindak tanduk. Kuwi asu. Sing kirana kewan siji kuwi. Mergo nek kowe ngrasuk agama sing pungkasan aja nganti diambus karo siji asu loro wiyaga. Kudu dibasuh nganggo wedi. Nek ora najis asli tenan. Iya. Ya gak ana daya ya wayange apa wae to, Gek. Goleke daya sing kira-kira angel engko le mbutulke lakon men do mumet sing neruske aku. Sopo sing arep teko? Lho. Kae kok ana sing ait. Sopo? Lho, ora pati duga malah kok pertapan kene ketekan buta cakil ki ana ngapa kae?
Begawan Astra Jingga. Lah kok iki aku ketemu karo satriya sing saben dina mateni karo aku. Wah, tobat. Nek ndi ana satriya kaya ngene iki aku ora trimake. Bojreng iblis lanang pada sesekan. Sabar. Bengi iki Janaka karo Cakil tak damekke. Aja nganti padha regejegan. Buta Cikal, Cakil. Buta Cakil sing sabar. Woi, lancar. Bapa Penemban Kelilanono. Buta menika kula dawahi pusaka. Janaka aja kaya ngono Janaka. Apa ta gunane wong congkrah? Pancen antaraning Janaka karo Cakil ki mujudake sawijining filosofi. Apa ta sebabe Buta Cakil ki mesti mati. Merga watak Angkara ki mesti kalah karo watak becik. Ngono. Ning apa to? Apa ya elek nek watak Angkara ki tumuli sadar. Eling karo Purwodasina. Wis saiki ora usah sapa ngalas nyegati satriya-satriya. Sapa Manyabara. Nyegati bakul-bakul. Ora usah nyegati satriya terus. Woi, cilalalala. Ah, jejer ngono kuwi tak damai. Aku dhewe kisruk kok iki. Arep ngopo iki? Woi, lancar Penemban, kula suwun ngersa Paduka Penemban. Sawu-sawu kalawatanipun ing ngabdi tansah wadana Penemban. Ana apa Buta Cakil kok kowe sowan ana ing pertapan Pring Sewu? Mungkin tatus ing kawulingan kula menika. Kula nuwun sewu Penemban. Kula menika bingung. Bingung perkara apa? Kula menika sampun mados sawijining tiyang pinter, tiyang ingkang pancen ngertos dhateng menapa kemawon nyatanipun boten saged ngaturaken menapa ing sampun kula aturaken dhateng metunipun permenan. Kowe arep takon apa? Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Penemban. Bapak kula, ibu kula menika sinten Penemban? Wah, iki lakone Cakil takon bapa iki. Fenomenal iki. Kula kepengin nyoto padanipun bapa lan ibu kula. Kula kepengin nyembah sungkem kalian bapa lan ibu kula Penemban. Kula aturi paring dawuh menawi kula ini anak-anakipun dewa sinten menawi kula anakipun berita-berita sinten menawi kula anakipun beratus-atus sinten menawi kula anakipun walus sinten Penemban. Sabar ya. Santai. Wah, angel tenan iki. Satenane kowe takon kaya ngono ki apa tak pikir. Niki sampun. Kula menika mireng kabar bilih wonten ing pertapan Pring Sewu niku wonten berat ingkang ampuh kilo-kilo. Iku menika Astra Jingga. Menika mriki kula tebih-tebih saking Wanatik, Brasara, Wana, Kamyaka, Wana ing Grandayana, sedaya Cakil kula kelembahaken. Sasampun kula rapat saking para Cakil ing paguyuban Cakil Indonesia menika. Tumuli kula rapat lajeng kula sami sarujuk bilih badhe pados tiyang sepuh inggih menika bapa lan ibu kula. Menika sinten Penemban? Menawi Paduka Penemban saged ngendikaken tiyang sepuh kula, bapa lan ibu kula. Kula janji benjang boten badhe sapa wonten ing wana malih. Kula janji sapa wonten ing telenging wana. Boten badhe cegat para satriya. Nanging samangke kula badhe ayo pokokipun pados betapelaning sak sae-saenipun. Werkudara? Iya. Piye iki ngerti ora kowe? Bapakne mbokne Cakil iki sapa? Wah, aku dhewe ora ngerti. Janaka Menawi saipun dipun percaya kemawon. Sabar. Menurut Cakil kok pengen arep mateni wae lho. Mbok mateni radio sing ora ana hukume. Nggih. Sajaipun menika sampun boten saged dipun ajengaken. Menan. Kemana kula cuma ada jangan. Kados pundi menapa Paduka Penemban saged ngendikaken tiyang sepuh kula menika sinten? Bapa kula menika sinten? Ibu kula menika sinten? Tapi menapa saged ngaturaken adire panjenengan menika dados sawijining pendhita ingkang mangertosi asta gadhah tantra ingkang kathah sanget. Jebul pinanggipun Paduka menika sawijining pendhita ingkang ngayawara. Pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Ing atasipun pendhita ingkang kondang kaluka kondang. Nang nyatanipun panjenengan boten saged ngendikaken pundi tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh menika menapa Kawula Limrah, menapa Narendra, menapa pendhita, menapa Nyaksa, menapa sinten kemawon.
Kula nyuwun Jawa Pramban, kula nyuwun Jawa hanya. Ngene ya Cakil. Iki pertanyaanmu pancen angel. Lan ora sadeng wong iso jawab karo pitakonamu. Iye. Mula kowe tak dawuhi supaya ngenteni nang jabaning pertapan. Lho ora ta? Ora dalah. Kowe iki takon jaga ning jaba pertapan malah lho dalah. Iye. Engko sabubareng apa? Pasewakan pertama niki aku nututi karo kowe tawene keterangan bapakmu sapa ibumu sapa mengko mendong para pamirsa iki Cakil iki jatine anake sapa mergo seprene ya urung iso dibuktekke Cakil iki anake sapa wah alah nah ngaten sapa cedhake kula jeneng sopan kula penemban kula nyuwun pamit mentalane yawi ngentosi ning ngajabaning pertapan. Ingkang ngentosi ngentosi sampun menapan astra jinganipun panjenengan bapak kula menika sinten ibu kula sinten. Ah wis aku radong ngomonganmu. Matur sembah nuwun wonten pepincan kula nyuwun pamit tamping mestingan nyusul. Koprok watu modar. Wis kono ge metu kono. Ingkang ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho niki nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Bareng nyuwun pamit. Piye kae? Tatake gamelan kok ora nggo gamelan. Wala, nyuwun pamit badhe kula ajar buta cak. Kosek Janaka. Kosek aja kesusu. Aja kesusu. Ha iki gandeng mau aku ya kudu manekung saring Gusti. Piye to carane supaya aku ki ngerti bapakne Cakil kuwi sapa? Nek perlu aku arep munggah kayangan. Lho wis tak nehi trontong-trontong pepadang engko teruse. Ning saiso-iso Cakil mau konon mulih. Merga nek ora takon mulih engko ora ana konflik sarampunging adegan iki. Yo wis toke dawuh. Raden Sendangke mangsa Baranga ngestaken dawuh. Raden Janaka mangsa Baranga inggih ngestaken dawuh. Wah, cenek ta iki? Iya. Ora ngerti lek mlebu dadi abdiku kok dadi kowe metekut nang kono. Inggih, Pramban. Kula dados abdi panjenengan. Heeh. Sesuk nyanyi ora? Sampun mboten. Nyenden-nyenden niku ki mboten. Wah ya senimu ilang nek carane ngono. Inggih. Piye kabare sampe to? Pengestunipun sae. Bantalku isih tok simpen ora? Tase ta? Heeh. Kenangan ah. Kenangan indah. Aja tak ilangke ya. Kae pokoke tandha tresnaku marang sliramu. Inggih. Walaupun kita sekarang sudah tidak bisa berdekatan lagi. Tapi hatiku tetap untuk bokongmu. Inggih. Asem ora kaget aku, mulaken mau aku liwat tak lirik-lirik kaya weruh wajah iki wis apal aku. Kaya rupane iki gulumu dawa banget dasmu cilik. Nah, iki mau wedok ampo kowe, gulune dawa banget sirahe cilik kaya pentolan korek. Inggih. Wis ngono ya? Yo. Ya bubar yo? Ya yo. Werkudara kok ya yo. Monggo penemban kula dherekaken. Bubarno kang padha seba ingsun kondur jroning pertapan Puri Nirmala. Inggih penemban. Sabebian wau to. Kaya wis paripurna sabdaning penemban Astra Jingga Arja kondur ngedadon.
Sruk. Saking dampar pertemuan regedeg. Katinon saking Mandrawa kaya gangsaran trandane. Rep tak tang lirih. Sidene terus tak ngene wae rasa aneh-aneh. Walah tenel. Topan ngono lho senengane lega aku. Udus. Sithik oh kaya jual mahal. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Nek wonten dawuh. Tonile ditutup bae kae. Ndak mung donggo gojek. Tonile ditutup. Ayo sing dandan timbuk cange dadi urung. Sampun. Sampun. Nggih metu. Adegane pindah limbuk cange iki. Diseseke. Terus sesek. Men penonton mlumpuk. Ya terus. Dendang. Kabeh ngadeg sing ngene ya. Matur sembah nuwun. Iya, Mak. Oh iya, Dik. Matur sembah nuwun ya, Nak. Goblok. Niroke suarane sutradara. Nyun pangapunten, Pak Bos. Iki wis ngancik titi mangsa kala. Iya. Kita menampilkan sindene awake dhewe sing viral, Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Iya. Ngono ya, Mak. Men padha maju nembang seneng-seneng suka-suka parisuka kepareng karo duet karo sapa tak keparengake milih saka kru streaming sing bengi ulang tahun. Ya. Sapa sing ditunjuk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ora kena selak. Selak juwotosi. Ha iya. Ayo sa, ayo Tin. Ya, engko tak pasang-pasangke sapa sing ya, oh iki jodhone karo iki jodhone karo iki. Ya. Paling banyak permintaan yo kabeh ora kena dadi kemeren wong ngono kuwi karena totalitas kok totalitas kerjane Elisa nganti iso viral piye totalitas kerjanya Tatin nganti iso dingerteni wong akeh kepiye Lah nek arep nurat ya kudu totalitas ngono ya Mak. Iya nek arep nulat ya kudu apa wani profesional sebagai pekerja Ya seniwati. heeh. Saya Elisa dhisik mengucapkan selamat ulang tahun kepada Dalang Seno Channel. Secara tidak langsung kamu dibesarkan oleh
Dalang Seno Channel. Ya, saya ingin mengucapkan happy anniversary untuk Dalang Seno Channel yang pertama. Semoga semakin jaya, semakin banyak subscribernya. Amin. Semoga komentator-komentatornya makin oke, yang menggunjing makin banyak, itu berarti makin populer. Terus semoga makin banyak pecinta wayang di Indonesia, di dunia ini. Amin. Terus udah itu aja. Ayo Tatin. Kula idem Elisa mawon, Pak. Apa? Idem. Mbok sing apik kowe iki. Lah apa? Wong dipresani kowe iki ya kudu energik ngono lho. Ya, dhewe aku kan kaya Elisa. Halo, halo, ngono ya ra iso. Ayo sak Ya, biasane. kowe nganggo cara jutek, caramu jutek ngono. Baik. Saya mendoakan Dalang ngono kuwi karo melirik matane. Mata. Lagi munggah lho. Lagi munggah lho, Sa. Sabar, santuy, enjoy. Yes, sugeng ambal warsa nggih nek carane Jawa. Nggih, kagem Dalang Seno Channel. Mugi-mugi akeh apa Sa jenenge? Sub apa? Subscriber. Nah, kodo iki padha Lisa kuwi Sum. semakin meningkat. Pokoknya akeh sing do seneng karo Dalang Seno karo Amin. kru-krune lho, ketoke ganteng-ganteng ning doran Didit iki. Soale nek Dedet ana saweran kok dikeke lho. Ayo bener. Ya wis gitu aja, Pak. Sampun. Ya. Apa meneh sing arep tok aturke? Ya. Ini hari istimewa lho. Ya, iya. istimewa. Nggih, matur nuwun kalih Dalang Seno berkat Dalang Seno Channel aku Ya, iso dadi kru-kru. iso ngadeg nang kene karo Elisa ya. Yo bener, kabeh So, perjuangan, Mbak. Yo. Mas Endra ki direwangi nganggo garpu barang golek sinyal, Mbak. Mesake, biyen ki isih saka nganggo garpu nganti saiki alate wangun tenan ya wis larang-larang. Kamerane saka ceremente saiki nganti wis parlente. Ceremente ya. Direwangi menek-menek golek sinyal Iya, ya. bener. Itu aja masih pada kisruh buruan sinyal muyer-muyer. Wah, wis stres ndase ya botrek kabeh iki. Ya. Jane kuwi ya stres ning kan ya dadi gawe sabar. Sabar, Soale nek tetep dokumen santuy. kan do warna-warna. Lho Iya. kabeh kuwi ora bakal iso nglakon tanpa semangat dari saya. Wah, ya jelas. Lho, wah, Pak ora Seno ngerti sing ceritane kok. Wis saiki dhewe gawe channel dhewe. Jenenge Dalang Seno. Nah, aku zaman semono rapat beberapa orang. Terus pripun iki mengke nganune subscribe? Yakin saja kalau kita mengeluarkan streaming itu yakin pokoknya subscribe akan bertambah. Nah, tenan bertambah. Oh, wong gerbong iki wis menyan ki nang Kok menyan? aku masuk dayu obong terus wis. Wong kena pengasihanku kabeh do seneng. Wah, subscribe dul. Munggah. Ya, ngono ya, Mak. Iya, ceritane ngono. Mas Indra ya kudu sak kanca ayo saiki loro-loro dhisik, sesuk senenge diunduh keri. Iya, kabeh ki ngono kuwi, Nok. Ya, pancen bener. Elisam ya loro-loro sik senenge diunduh keri. Kabeh ki loro-loro sik. Oke. Warga laras ya ora kaya mecingklik kaya ngene iki terus neng kahanan kaya ngene iki ora, tapi dari pertama berawal nganti bubar nganti gawe meneh, bubar meneh, gawe meneh. Nah, ini yang terlama. Grup Warga Laras ini yang terlama, yang tersolid ya iki. Wih, Oh, tepuk iya. tangan dulu buat semuanya. Ini yang tersolid paling suwe nabuyaku. Aku jane wis jelek kok karo iki. Terus piye kuwi nembak ngono kuwi piye? Lah aku omong apa nyatane kok. Lah karepe arep Jelek. digameli sapa? Nggih. Karepe arep sing gamel sapa sing tuwa-tuwa? Karepku ki aku sirku ki aku ndek pikiran aku ki kok nek gawe sesuatu sing kaya Ahmad Daniel. Lah, Sirku piye? ngono kuwi. Dadi Kepiye? aku ndek grup Gawe pirang-pirang. anak-anakane. Heeh, engko Warga Laras iki sementara tak prekke aku nganggo grup liyane. Sindene ya beda-beda. Ngono kuwi dadi engko masukanku tambah aku iso anu jenenge iki ngorbitke kowe. Kira-kira nek penonton karo kowe rada jelek tak ganti sing anyar-anyar. Biar ngono so viral, aku ndek bocah-bocah sing viral sing akeh. Cintane. Ayo urung kok. Oh, udah. Tak Lagi kira rencana. Rencana Lah ngono ini kuwi. kan ya diurung do tunggahke ya tunggahke. Ora iso munggah don iki. Lah lah piye? Mlotrok kabeh wis. Ya dicongkok. Dicongkok lah. Ya. Ya. Arep Oh. duet karo sapa? Apa jenenge? Elisa karo Tatin.
kudu ngejak kru streaming iki tak nehi Aku dendam karo wong siji. Sapa? Terus streaming. Sapa? Pak. Karo Dodo. Kalian karo Mas Dodo. Loro-loro. Kalau dunekke ra masuk ya. Ayo do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki mung sinden. Ya. Kita tampil, tampil kan. Iki kamera. Sik sa, Disemir barang rambutnya. tak urus iki lho. Ya urusan. Nah. Adoke dunjukke. Pokoknya omongan malah jupuk panganan lho. Aku dendam karo kowe. Kok Didamu. kok didamu ta? Ora tau nyekel mic. Akrepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Ora jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan nderek tenan. Oh ngono. Ngono kuwi. Saiki kowe bar ngomong Aja kejujuran to, Mas. sik meneng sap. Ya. Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok mayunge nggo debok arek nggonmu kabel kok. Lah yang Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo debok nggo payung. Lho, Tatin kok payungi go deboke kan apa piye? Mbak lah yo iki. Heeh lho, jane Kabel Pak, aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi kebel. saiki gak ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngopo masuk ora nek nggo aku. Ayo. Lah jajal. Lah ya saiki jajal nyindir apa nyindir nembang. Siap. Oh, piye Kok cakel. aku sing bawa? Ya wegah. Aku ora iso bawa. Lah isane ngapa? Nembang langsung nembang. Nembang apa? Apa ya? Imbang ana katresnanku, Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Neng omah ki ngerti nek diplekoto terus latihan. Ditimbang ngono kakak terus nang ayo. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksudnya dienggo sapa wi? Lah guru nembang kok aja. Lah yo Iya, kan aja nembang rumah diibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Ya Dik. wong sing ditresnani. Ya sapa? Ya ana du kowe. Lah ya aku ya ora mungkin kok. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono. Ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wong iki sapa sing iso ndasaki? Lah ya berarti nek ngono kowe tambemu iso Aku iki gelak ndredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming di ngono wae ndredeg kandene kok alemen. Iki lho. Elisa, ayo, Pak. Waduh. Ora urusan karo Elisa. Ngomong wae, Dik. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas Dodo apa wis ngadeg tenan, Mas? Maksudnya kowe sing ngadeke. Kok sik jare ora masuk kok iso ngadeg. Lah kula mboten rumangsa dideki niki kok, Pak. Kok jare muni kapan muni ngono? Iki dhewe Masuk urung? Pun. Maksudnya tak kon rene lho ora ngadeg liyane kok. Ya piye? Lah ngapa ya sak karepku? Ora. Apa? Iki bebas nek ngene iki sak karepe kok. Mbok arep limbukan tekan setengah telu tak nengke wae kok iki. Ya yo. Apa? Coba saiki jajal Tin. Ayo to ketoprakan. Oke. Ayo. Jarene ra masuk ya. Heeh. Tak Wah, dadi gandrung sinten, Pak? kowe. Subroto biasane kok. Oh. Piye, Panira? Wah, elok tenan rek. Ya, digandreng Tin. Kira-kira piye? Ora suwe-suwe gelem. Dereng Awes nampe dadi gelem ya, Mbah. Soale tak delok kowe ketoke emoh tenan. Kuwi nek adegan suminten Subroto apik banget mesti. Kowe emoh ya emoh tenan. Nek emoh tenan iki iso dadi. Heeh. dadi apa? Dadi uang apa dadi apa? Ya. Nganggo iket. Ah. Ora apa-apa. Ning bar kuwi kramas kowe. Kuwi kete catak tok.
Ora Ngene getar apa-apa, ngene. Mbak. Wah, ya Den Mas Broto Wah. Sip bagus kok ya. Nyenengke kowe. Tuduk. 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 Tuk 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 tuk. Den Mas Brata. Tuk tuk tuk. Den Mas. Panjenengan wonten mriki to, mau tak golek iket mau kok ya ora. Iki kok mengko kecantol-cantol to. Tak milih sing ndi? Ra ono. Makanya mikir dulur Prastiwi Rono. Aku nyilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki surangku iki tenan. Den Mas. Lah iki ndek iki lho. Iki kurang dawa. Yo meng-mek kuwi dadak ijol-ijolan lho. Wah, Kok iki malah ada. Aya. Ijol-ijolan mikir. ijolan mek kuwi lek ngematke ngono lho, Ndek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Brata. Wangsulan kok yo ngono. Den Mas. Piye ten? Wah. Ora masuk. Oh, ora masalah kuwi. Suaramu lho piye ten? Ngene lho. Den Brata iki yo sing Piye seminten ngono digedhek-gedhekke suarane kuwi ora. Ya. Den Mas, ikete miring lho tak benake. Kene rada ndungklok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gede banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Ya ada ngono. Pak bagi yo nggih, Pak. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho. Aku iki ket mau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho. Iki kabel. Iya tak mbok bane nyekeli kabel mbok nyekeli tanganku. Alus kabel. Apa? Nganggo Alus kabele. Alas kabele ning kabele ra iso obah. Oh, kipat-kipat Iso obah dhewe. rene. Piye piye piye. Ora aku mau ket mau golek jenengan lho, Den Mas. Mosok ten. Den Mas, mbok ora ngono kuwi to. Mbok omongan sing apik wae ngono. Aku ora iso omong, Pak. Ora iso omong kowe bisa iki apa piye? kowe emoh, intine kowe emoh kowe wis duwe pacangan cempluk ming ngono tok kok. Aku ora iso, ngono wae kowe nak kok. Ngomong. Den Mas. Aku ngenteni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak Apa? omongi ya. Apa? Tresno kuwi mrentul saka ati. Jenenge Ora jenenge. bisa dipeksa. Kok nganggo mentol barang? Mrentul, Pak. Oh sing cetha aku tresno kuwi Mene mentol. jenengan wis merentol urung. Wes Suminten. Kanggo aku, dinggo aku, heeh ta? Dudu. Lah dinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi cempluk warsiah. Cemplok warsiah kaya ngopo ta? Ya sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak isormu. Loh, maksudnya kepiye? Ya mbok menawa mengko saka pasuryamu iso ayu kowe, tapi atine iso ayu cempluk. Oh. Apa kowe iso wis mbuktekke? Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku ming nyekel kowe sedilit kowe aku nyetrum dadi Endae gagem. nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ket malah dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya Wah, Ya. aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo.
Ora tetek kowe iki jenenge. Lho ya ora iso piye ora. Kok urung dijajal kok arep ora iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo, dong. Nek dong. Nek dong ora sang mati kono-kono. Sutradarane Oh, sutradarane meneng wae kok. aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso omong bisu apa piye? Yo nek bisu ki ya ora wangun nek noprak. Rina wangi dadi ati krungu suaraku piye Den Mas? Suarane piye? Takoni kok. Den Mas, kuwi budek apa piye ta? Lagi arek omongan. Rasane gak mikir. Yo balenono Apa meneh. ora? Balenono meneh. Rina wangi dadi ati apik ora? Yo senajan apik, aku tetep ora iso karo kowe. Ora jane alasane apa to? Tresno kowe ora iso dipeksa. Ora iso dipaksa? Ora. Ning tresna jalaran saka kulino ya ana lho. Ya mlakne aku ora ngulinake karo kowe. Bener jawaban. Aku pengen kulino lho. Wong aku iki tresna karo jenengan lho, Den Mas. Iya, ning aku ora iso. Mbok iso mbok dijajal to. Ora. Mbok ya aku piye carane ben kowe gelem karo aku? Hah? Ya nek ngono wae. Ono apa? Nek ngono piye ya? Piye aku kudu piye ben kowe gelem karo aku? Wis lanjutno lemu gandrung sikik wae. Ya kuwi sak karep-karepku ya jenengan kudu jawab dhisik. Ayo sak karepku jawab kapan sak seneng-senengku. Lah ya mbok aku kon ngopo aku gelem wis. Nek kowe gelem karo aku Ngapa, mbok Mas? kon ngopo-ngopo gelem. Siban. Hei. Jarene omongan merentul saka ati. Iya. Atimu ngomong apa? Ya kaya ngene iki ning dudu kanggo kowe suminten. Iya, mbok aku ki kan kudu kepiye ben kowe gelem karo aku. Dijajal sik to, Den Mas. Jajal ning mesake kowe wis esuke. Lah wong urung lho, wong urung kok. Ah bener kuwi ya. Jajal. Lah jenengan Aku gak bathi. Hah? Gak bathi. Kowe gak Berarti rugi ora kowe. apa-apa. Aku wis Kowe gelem karo- rugi. Ora apa-apa nek dinggon jenengan aku rugi ora Kowe kok seneng apa-apa. rugi banget ya Bang Wedok. Ya, aku mergane aku seneng tenan lho karo Oh, kowe, mergo Den seneng. Mas. Iya, Mbok iya. apa wae tak kekke dinggo kowe. Lho ning ketoprake anyaran. Tanpa darat tanpa nendra kayung yun marang slerane apa ngematke jam Suminten. apa Mandek kono anggonmu ngoyak-ngoyak aku. lah ngapa Ya suwene lah aku urung entuk lho aku urung entuk-entukan kok kon mandek kon ngetoke piye? lah iya mbok iya jajali apa piye Aja isih cilik aku. cek cilik maksudnya Urung cukup umur. urung cukup umurmu piro Sithik. sithik piro Yo semono kae. tanpa Ayo ben dirampungke le bawa sik. darat tanpa nendra kayung yon marang slirane Ora geret-geret to, Ten. ya ora apa-apa to memang geret sithik kok ler entuk apa piye to Sisan akeh karuan. lah kowe ora gelem lho Wis gak terus nganggonmu nembang. Wih, heeh tansah gumawanging netra
jero ati kadung tak benake iki lho. Tresno. Kowe benike ndak sempal. Lah ya aku ki arep tak sempal ben iso kebuka ngono lho. Lesis neh. Ya aku pengen sing buka kuwi ngono lho. Ya engko nang mburi kono. Yakin? Iya. Ora masuk meneh. Di streaming ora. Di streaming kok di street. Lagi niku Pak karepe Pak. Paliamon sliramu satemah lara as mara Ten Mas Piye Suminten? panjenengan estu mboten purun kalian kula? Yo sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso nampa marang tresnamu. Yakin? Ora Yakin. getun? Kok kowe kan andang nangis to, Ten? Lah ya aku ora mbok tampa lho. Tresnaku ora mbok tampa aku nangis. Legane sedelok piye? Purun. Ayo. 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 Ya kuwi sing tak karepke. Oh iya. Legane dhewe ya, brun. Jare mau arep nyanyi, saiki nyanyi. Ayo. Iki engko tak nganu, Do. Iki engko ki sinden ki tak anu, lomba gandrung kabeh. Ning kudu karo wiyaga karo streaming. Ya. Engko terus si Prastiwi, umpamane Prastiwi karo Lopez. Nah. Ajar gandrung. Tak nek hadiah. Ayo. Tak nek hadiah. Sing paling apik gandrunge wedok sak yuta, lanang sak yuta. Aku melu ra kuwi. Ora kowe ora kanggo sing Aja percaya, engko muni sak yuta matune ming 100. Jukuke tabungan iki lho. Apa? Padha wae no. Ayo, Yo, Ampun, Pak. jenengan nyanyi kok ampun-ampun piye? Lagi sing nyanyi. Ayo gawe wis gawe. Sebentar Pak. Nano. Hata imbangono. Ya. Apa? Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun Bener. Hei, amung tansah katulung wewayanganmu Doni Mas wong ayu inalitan bisa lali saya angen ujen ati lelewane wong manis tansah tumantil ing panggong ing netra apa teko sirone Mas nganggo merem-merem lho. Drek janji Aja nganggo merem-merem. bisa katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnan oh wah, yo apik. Kene suaramu apik tenan lho, Mas. Sing ora apik tekone. Heeh, betul kuwi. Nek iki aku ora masuk piye. kok le gedeng banget ya wei Lah iya lho. Ayo ki muni. oh ya mongko ni Mas katresnanku bebasane kan bisa tinungku
Ora kok sik kowe bareng sik joget Elisa kok mempenge ra Yo sama-sama. benten ya, Pak. Berarti Elisa masuk. Masuk. Wah. Oh, kowe dadine Coba. cilik-cilik ngene iki. Pak. Seneng Ora. Sudah terbukti. Apa? Ya aku sing ayu luwih ayu Kowe saka seneng kowe. sing Iki mbok elek kowe bagor bre. Iki lho kowe seneng sing ngene. Heeh. Wong sing jenenge senenge saka ati. Oh, berarti atimu koyo ngono kuwi isine. Heeh. Ya wis. Rasamu tuh. Rasa marah-marah. Aja nesu-nesu. Apa nanti milih? Rasa cedak-cedak. Malah nek ya. Sia-sia karo wong wedok ngerti dhewe kowe. Karepmu kowe. Mutong ra. Sepatane ro tak. Berarti kowe sesuk nek nyuting pas nyuting Tatin mesti Tatin merem. Ora wegah tok syuting. Nek ora turu. Ketoke turu ketoke. Biasane ngono biasane. Dirayu lho. Mongko Mas katresnanku. Iya. Bebasane. Iya. Lewat. Pun Pak, matur nuwun. Ya, berarti Dodo iki senenge karo wanita energik. Iya apa? Heeh. Apa to? Duk. Ikete balekke ora. Makanya kowe iki yo sing energik. Ben terbakar lemak-lemak dalam tubuhmu iki kowe kudu ngene lho, Pak. Ya aku nek ngono kuwi kowe iso ngobat mabit ra karo. Iso rating iki wonengen. Ha iki tak jaga ben ora mobat mabit kok ya. Stabil yo. Nek kowe kan ngono obah-obah ngono ora ono sing obah. Aku nek Tatin joget ngono kuwi. Ya. Gamelane kalah kok suarane. Lah piye kok? Blak. Apa ngene pek? Mbok. Oh, ngawur. Ora pek-pek ya. Wow. Ayo saya ganti Elisa. Ya, Ya. ini kuis dulu apa piye, Pak? Ayo kuis sih. Saya kesana Kuis ya, Pak. dulu. Ya. Saya duduk ya. Weh, yo pelanggaran kok sike. Lah iki tugasmu aku wis mau lho. Apa mau kok tugas mau gandrung kaya ngono? Lah ya kowe gandrung kok. Jongko iki siki apik lho iki hadiahe. Kowe tugase nyekel iki, Mbak. Nek awake gedhe iki wangune nyekel kaya ngene iki lho. Aku iki kapiken kuwi biasane Tatin ki batako. Apa omongan? Pak batako. Nggo bandem sapa? Ngebandem kuki. Obat aku iki Mbak Neti. Ngapa kuwi? Nggo batako rak ngene iki. Tumpuk 5 ae deng. Ah sekara tiba. Lah ngapa? Mbok tumpuk 5. Kok ora tiba? Kaya dipres ngono lho. Mongko aku ora depres lho. Cuit ngono. Iki wis ya sak aku lingguh ya. Hah? Ayo saiki iki Mbak sapa? Jenenge sapa? Namanya siapa itu? Mbak Lin? Merlin? Tidak apa-apa. It's not good. Please, come here. Please, okay. Please. Come on. Ayo berdua. Tuh Mi. Ya. Oke. Nek aku sing nangani ora iso basa Inggris kabeh. Let's go. Let's go, Ghostbuster. Enggak apa-apa. Ya nanti yang nembang satu. One sing song. Sing karo nyanyi. Oke. Standing please. Standing. Standing kok ya. Ongpit kae nek ngene standing kok.
Berdiri. Iya, nanti kita tanya-tanya karena ini asing. Ya wah aja nih. Nah ini iki lho. Karepku iki nganggo londo-londo barang ini iki men. Raming Jawa-Jawa. Ya, tepuk tangan. Pakai mic, pakai mic. Pakai mic. Ya, satu pegang mic, kamu yang bicara nanti Mbak siapa ini namanya? What is your name? Marilyn. Siapa? Marilyn. Mariam. Kalau bahasa Jawa saya Mbak Lilin saja. Apa? Mbak Lilin. Begini. Lilin. Iya. Namanya. Marilyn kalau bahasa Prancis. Oh, Marin. Marilyn. Marini. Oke. It's okay. Nah, yang itu? Misaki. Hah? Misaki. Oh. Sedulure Mihun. Misaki, ya. Masih sekolah? Di mana sekolahnya? Masih belajar di Solo. Solo. Berapa tahun di Indonesia? 2 tahun. 2 tahun. Lama juga ya. Misaki? Saya baru masuk 2 tahun. 2 tahun ini? Ya. Di Solo juga? Ya, isi Solo. Isi Solo? Iya. Wah, jan ape tenane luar biasa. Ya, tepuk tangan kagem Mbak Misaki karo Mbak Merlin Guslo. Ya. Ya. Di Solo belajar apa? Tari. Tari. Oh, yang Mbak Misaki? Saya dalang sama pedalang. Karawitan. Dalang? Ya. Oh, arep nggo ngopo ning Jepang? Mau buat apa di Jepang? Kenapa ambil jurusan pedalangan? Saya suka ikan ya. Jadi dulu saya ikut kelompok gamelan dan pernah ikut nabuh wayang. Pernah ikut nabuhi wayang. Ya. Terus suka wayang. Iya. Oh, nasibmu kaya Elisa lho. Elisa ya suka wayang akhirnya menginden. Ya enggak apa-apa. Enggak masalah Misaki. Ya, bisa nembang? Bisa. Bisa, bagus, pasti suaranya bagus. Hari kotoku maisa. Ya, nembang apa? Jadi boleh saya nyanyi Odo-odo Giriso. Odo-odo, oh mau Solo. Iya. Oh itu nama, ya boleh. Odo-odo Giriso boleh. Ya, Odo-odo Giriso. Padahal yang mak. 6. Pada 6. Iya. Pada 6 ya. Pada 6. Mama. Ya. 약속 그러르던 있었던 날엔 돌아 약속을 하고 Gambiro mangala angissi muito bravo lesses pro campo gono mavalian titu Tepuk tangan kagem Mbak Misaki. Iya, wah.
Lho wong apa jenenge wong Jepang we apa jenenge endi wayangku. Wong Jepang we apa gelem odo-odo girisa bagus sekali. Kamu apa? Kamu bisa? Jurusan apa? Jurusan apa? Tari. Bisa nari apa? Ayo, ini juga bisa ngiringi tari. Ayo, sedikit aja. Ini aja. Gimana? Mau nggak? Mau nggak? Kok dijak kok malah nggak mau ya? Ya nggak apa-apa Mbak. Terima kasih ya mau datang di ulang tahun channel dari sana bisa nyaut kan? Oh, dari sana bisa lihat streaming kan? Dari Perancis? Ya bisa tekan subscribe Dalang Seno Channel. Teman-temannya dikasih tahu subscribe Dalang Seno Channel. Cipek. Bagus itu. Iya. Banyak orang gila. Ya, silakan kembali. Terima kasih. Mbak Misaki. Ya, wah. Ampuh-ampuh tenan iki londo-londo. Lho, iki saiki malah sing nganggo malah wong londo to. Liwat ngarepe wong bungkuk. Sing kanu tradisi Jawa sing ditinggalke wong Jawa malah wong londo nganggo. Liwat ngarepe wong tuwa bungkuk. Iya. Saiki canom liwat ngarepe wong tuwa ngentut ta ya sira kebata. Iya. Arang ya dhewe-dhewe kaya Jawa sing wis ilang ya pancen kaya ngono kuwi. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ayo saiki Wahyu karo Neti. Ya. Sinden sing jarang-jarang naik pentas. Iya. Ayo yuk. Yo. Jodoke dhewe-dhewe ya, Mak. Mengko Prastiwi ruwit kambil iki. Yo, arep nembang apa? Nembang apa? Napa nggih, Pak? Serak ya, Pak. Apa? Gubuk asmara. Wah, ya. Gubuk asmara, ya. Nyingkar bawani, ya. Ya, Bu, dibawani, Bu. Sing enom sik. Sing enom dhisik. Sing enom sapa aku to? Kowe. Ya, engko bar kowe iki mumpung Mimin Apri wis teko. Ya. Sudah datang, Pak. Ayo nyanyi sik kok sudah datang. Kowe iki wong pesinden apa nyinden wegah nek nampani amplop sregepe ra jamak-jamak. Dumpuk ya, Pak, soalnya. Apa? Dumpuk nek. Ora apa-apa, justru dumpuk kuwi mendadi daya tarikmu. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem nyangke mutan. Oh, pengumuman sih. Suzuki Carry AB 1146 PC. Suzuki Carry AB 1146 PC, Mitsubishi Kuda AB 1597 PD.
parkiran selatan minta tolong untuk digeser. Nah, digeser ke showroom. Ada mobil yang mau keluar. Monggo. Lelampahan kang ugi dari penyalpun Mas Indrawan, koresponden CNN Indonesia di Jogja. Selamat ulang tahun pertama untuk channel Dalang Seno. Terima kasih telah memberi nafas panjang pelestarian budaya wayang kulit. Wayang kulit yang saat ini terbukti dicintai generasi milenial dan telah mendunia di dunia digital, khususnya YouTube. Wayang kulit Ki Seno Nugroho bisa jadi adalah seni tradisi yang tayang dalam durasi pertama dan dilakukan secara reguler. Sukses terus buat Ki Seno dan kru dan channel Dalang Seno. Matur suwun. Soko Mas Hendrawan, koresponden CNN Jogja. No. Yo. Tresno tulus nadyaning buk sik kene nembang gubuk asmara sik kono karon sih kalau. Kalau Condro di muka karo asmara bangkit. Mangga, yuk gubuk asmara. Ya, mangga, yuk.
Apa kok iki disawer kok malah kemekelen ya apa? Sik nyawer krune dhewe dadi guyu aku. Wah iya, ya ora apa-apa. Nuwun nggih, Pak. Heeh. Nggo nungkokke topi bojomu. Catatan datang luntur tanya marah aku kok hati bocor Ya, matur sembah nuwun, Mbak. Ayo, Mbak Neti. Ya. Ayo sing kurang sapa iki? Sing urung. Oh iya, Ika, Agnes karo sapa? Ani. Ya, ayu. Ayo wong anu kuwi lagi ambil muda wis ben. Wis ben dikepeti men bubuk, heeh. Ayo rasah kowe engko ndak malah jil-jilan. Tambah Prastiwi. Ya, kita tambahkan. Oke. Ya, Pras yo. Heeh, mangga. Selamat malam semuanya. Oh. Berjumpa kembali no. Berjumpa kembali dengan Prastiwi. Hey. Artis fenomenal. Artis fenomenal dari Gembira Loko. Udah Dik. Jakarta. Wah, Jakartane ngendi kowe? Ragunan. Ragunan ki ya nggon kewane. Ayo jejer kowe. Ciloko. Wis. Selamat malam Tante Prastiwi. Tantemu po. Padahal Katanya dari Jakarta. oh iya. Iya. Prastiwi siapa panjangnya? Prastiwi Rahayu. Oh, Prastiwi. Kok kaya bioskop? Apa bioskop? Bioskop Rahayu iki mbiyen ana. Apa ae film ming gairah dalam semak-semak. Iya. Ayo. Apa? Napa, Bu? Manut ya. Sek. Tembang kangen. Aku kaya bayar aku. Modar ora. Aku wis medhek mesti disuarani mesti. Apa manut? Ayo tembang. Apa ngematke? Kok Ora. ngematke? Kesoke mendeli. Lali janjine napa tembang kangen napa liyane? Ya lali janjine mawon. Apa Ani ayo apa? Ani ayo. Hei, apa? apa? Nyanyi apa? Lali janjine juragan empang ya oleh. Juragan pang aku ra iso. Hah? Lali janjine nggih. Lali janjine. Yo. Bawane. Boten sah. Kowe Wis wengi iki. Selak gandane Kang Sekar. Ora sah. Gaduh. tak keris lho kowe nek ya. Isih iso apa ngonamu? Ayo nek iso gelo iki. Oh, iki. Kok menggok? Ya. Ayo nak. Sing kula to. Ge tak tawak-tawakke engko. Kok padake napa to, Bu? Padha-padha lho awak dhewe niku. Sesama kerdil. Sesama kerdil. Agene kowe ngrumasani karo awakmu. Ayo menyadari aku nek Aku kok glelenge ra jamak-jamak ora. kaya aku apa sing arep tak umukke nek ra gleleng. Oh iya. Wis tuwa. Ya elek. Agene kan Cebol.
Iya tak undang bol ngono lho. Ning cebolo padha wae. Iya. Dina Minggu kang tak anti Biyen dhek isih kontrak ning pinggiring rut kono kae tak parani iki lagi ngesoki banyu nang gone ember. Arep ngopo Yu? Nggo adus. Aku mung sak ember. Iki wis cukup kok nyemplung blung ngene. Lah kaya ngematke kok. Oh ciduk cilik kae. Kok kaya ngono Yu rupane. Tak kira mobil tuwa wae gelem. Pahit. Sing pahit iki sing tuwa kuwi kok. Kowe wong kowe gelem ngematke wong tuwa. Tambahe wong. Apa wis cetha ning arepe kok kon ora ngematke. Secara tidak langsung mesti ngematke. Malah ngadeg kowe. Ayo. Ayo. Cetha ditakoni wis ning kungano mesti ning nggon ember. Yu. Lagi ngopo? Lagi adus e. Lah, ketok kabeh mang. Ayo, dinamune. Ngopo do kagum karo bodiku po? Iya. Kok do gemereneng ki? Sing ngenong ae sing kagum sing ngenong lho. Nek meng ngono ae ono. Nek mung kaya ngono ae ngomah ono. Ono kok ngono kae. tinamune ngaya Kula Bu. Ha iya ngopo ngajak nyanyi Bu. kon nembang. Ampun galak-galak to Seneni Bu. kabeh. Seneni kabeh iku. Seneni kabeh kowe. Ayo nembang. Aku lagi iki diseneni. Ayo cah ayo. Nggih. Pawakane padha ta bodine. Bodi kita sama ya Bu ya. Mesti do milih aku nggih ta? Heeh. Ora mungkin milih Ika. Ika kaya jeje. Ah, kowe cangkeme sik kenong kae atos ya. Jelas milih kowe sing murah muni ngono. Parper gratis jo. Kaya ning Parangkusuma ngono. Sing murah. Kulino Bu. Jebul mong lali janjine. Maksudmu piye Mbak pindah kene? Lah aku nang kene to. Jatahe ning kono. Lah aku nang kono pindah kene. Ya Nyedaki mbokne. Ha iya ta, Mbok. Armimi. Terus saiki gilirane sapa? Kliranmu saiki. Oh, bargane ya kowe. Ketemu Ya tinggal urutane lah bar iki. Ha pindah rene. Ya wis marang. Ono. Ayo. Ketok apa ta? Ambuh tekon. Aduh Bu ampun. Anane. Anane pijersa moya. Kowe santelap tenan kowe. Yakin santelap tenan kowe. Kancil lho kowe. Ngandel. Ter. Kancel kok sakmene to Bu? Geden. Aku yo kene. Aku mbokne kancil. Iki mbokne kancil. Ngene kancil munyuk. Kowe munyuk lanang. Ya do munyuk-munyukan ya. Pintar golek alasan. Wes, guys, arep sapa?
Mas, tenan. Apa? Ora apal. Ora apal kok ora apel. Cah telu mundur, mundur sing Aku bali. Bali cengelmu. Wah, gedhek lho suwe-suwe kowe. Suwe-suwe sok gemeske lho. Gemes kok digedhek. Ya nya gak dicipel. Gemas. Ora sudi. Are gemas. Nek katut dagingmu. Ora isih atos nyodemok. Mah. Pasti wi ngarep, sing telu mburi. Kowe sing mimpin joget. Leader. Leader ya. Tuwa dhewe kok. Yo, ayo. Nendi? Wis mangap lho, Bu. Mangap. Biasa. Aku mangap terus. Oh, kok nek wis mingkem. Wis rampung ya, Bu. Aku Cangkem elek. Tadi cangkem elek. Aku cah elek diwarai. Wis urung? Wes, yo. Aku wis ora keblongan. Tiwas aku ngene. Kul rasik. Tiwas kowe ngono tibane ngono ya. Kul gagal. Wah. Tak wet-wet tenan iki marahin guyu terus. Iya. Lho kowe kok ora ngarepe ngopo? Aku ora iso njoget. Wis ben iki sing enom. Aku ini nirokke Agnes ya ora iso. Agnes kok. Weh lah. Kok kene kowe njoget nek wani. Ayo. Yo. Sawer. Anting. Bendol, hidup bendol. Bajingan. Iki parapane jan bendol kok. Jenenge bendol. Ayo, elah. Ayo, Pak. Ya, Ayo, Pak Jono. aku yang buka wadiku kok. Engko nek nganti kondang Kim Bendol Senono. Dirayu, Bu. Dirayu. Ayo maju aja main gleleng. Maju apa? Joget nek wani. Anu wae, aku engko bar iki kowe kan aku gandrung ya. Gandrung. Heeh. Engko kowe gelem tenan. Hidup dalang kita. Yeay.
ayo. Mike Oh. diasta. Dhuwur rene kowe. Nganggo medel. Ayo, cak aku wedi mek karo kowe. Piye? Nek bar iki ya bali lho. Apa bali? Sesuk sekolah. Cak cilik ae. Ayo ke madhe merono. Oke. Neng ngarep, Bu. Jengking. Ya. Ini dadi leader. Oke. Asik. Ledere aku. Ya. Yo. Siap ke sih. Siap ya. Cangkemmu. Kencang kanan, gerak. Ora aku lho. Ika lho, kurang ajar Ika. Kurang ajar Ika, teman. Wong tuwa nggo dolanan. Wong tuwa nggo dolanan. Lah, kan pas ngene to, Bu. Lah piye? Mosok ya ngene. Rapatkan. Siap gerak. Kencang kanan, gerak. Kowe kalah to karo aku. Heeh, kalah. Ini garapi aku kok. Kalah aku tak Ah percaya. iya, ra bayaran iya iso. Oh ya mo. Duit. Aku lakon aku medun. Ayo saling ngece wong seneng enak mani Ha ngaji. ngecer apa-apa pimpinane aku kok. Pimpinan kok susuk 3.000 jaluk. Pras Susuk nyambut gawe. 3.000 e. Ayo ben ah, 3.000 iso nggo nguyuh e. Dalang juga ora isin. Ayo ora wae apa. Wani ya. Wani. Yo aku wis kesel. Ndak. Ora aku sikik kok. Dirampunge sik. Aku lidere. Ya, yo. Jan-jan. Ayo. Sabrak. Cangkemmu. Ayo. Den kok kendaki kok. Arep tak gawe modiar iki wong tuwa iki. Yo. Titen ana. Apa? Asli we. Sesuk jadwal bajute bayar ngak potong Semarang. Ngapa kok dipotong? Aku joget kok. Ya dodolan sesuk aku. Ngedel iki ani. Ayo. Janjane kowe nek Yeah.
ya lara e. Ra. Heeh, mau sambat ngono aku lara. Ayo dibenake sik nek lara. Ora yo. Iki unggahke sik. Ranci. Muga-muga. Aduh. Juga seloe mengge-mengge. Rasakno makane sosok ngece. Ya aku wis mulane aku ngrasake nek sinden joget iki ngerkoso. Nah, kene kok ngece. Ngrasake kowe pesan. Iya. Iki dhewe viral esuk yo. Ya ta? Viral ya ora toke apa-apa aku. Ya ta. Nek oleh apa-apa emang Ora tok. omong. Viral ya dipek dhewe. Apik ta bathukku? Kok iso ana rambute? Sarut iki. Ora, iki rambut dudu. Rambut. Ah kene kok. Oh. Nek ngisor apa? Hei, Maksudnya kene iki lho. ngendi ra ono? Jengkol iki ra ono rambute. Iki. Oh. Oh, iki jenenge wulu cumbu. Bu. Apa? Mbah. Yo, jan ayo. Jan-jane kowe ning endi? Atiku sujana Dewi kencang Karena wanita liya Siap, Brak. Istirahat di tempat, gerak. Berhitung mulai dari kamu. 1. 2 4 Sesone nek tak jak ngono kuwi berhitung mulai kowe muni sate loro, tempe loro. Diandani sik karo Gelan. Kowe ngopo nesu Surabaya? Tandangi dunia nek iki. Heh, tak antel. Ora bayar kok nesu. Nek kowe nesu ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Tak bayar ya. Siap, Brak. Lencang kanan, gerak. Ojo nganu das. Kundas kunah. Ate. Tegap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Begagak, Iki wis kurang apa iki? Wis iki. Wis. Bubar, jalan. Sidara Apa? jaran ngekeki. Enggak ya yo baris-baris Lali janjine. Tak buka. Dalange bali jan sepule. Piye iki? Oh, iki aku njaluk lho. Lho, piye? Aku kon dadi mbok-mbokane. Lah kowe wis ora mayang ya? Heh. Ya mau janjimu ngono kok. Kowe banget tak sepatani rasa ngadeg. Ora, Heh. Oh iya iso. Kudu kuwi kok maksudku. Ah iso wae nek ngadeg kowe ngadeg iso sikilku isih bakoh kok. Ya wis ra tak sepatani ning gak wis. Apane? Heeh ora. Apane? Oh lah kowe main celah-mencel. Iki lho, duwite isih do nang kono kabeh. Ya wis pen tambah sugih pen. Wis, bali nggone. Nah. Kuwi ra marahi deg-degan aku to. Ku nek kepleset tiba aku nambake. Mresake. Kanca-kanca serkileran. Senengane kok gawe masalah ora. Oh.
Rasa tangguh. Nggih, matur sembah nuwun menika mangke badhe dipun ajengaken kadang kula sepuh saking Sukoarjo, Mas Sukadi. Monggo katuraken ingkang sekeca.